menika kula terasaken postes. Nggih. Postes. Nggih. Menika nggih. Sak bibaripun nampi seserepan menika sangsaya sae napa ajeg sami napa malah tambah kirang sae. Tigang menit mawon. Wekdalipun 3 menit. Malah 1 menit sampun rampung. Asma ampun kesupen. Kula kinten sampun kula aturaken sedaya. Nggih. Sampun? Wonten ingkang 1 menit sampun rampung. Ibu Muti Atin 7. Kalau wau kalih sameneika 7. Bapak Sucipto. Kalau wau pinten? 3 napa pinten? Niki sedasa Bapak Sucipto. Bapak Jumadi sedasa. Bapak Sutekno sedasa. Bapak Suharso Songo. Nun sewu 8. Bapak Masuri 8. Bapak Edi 7. Nun sewu para kadang. Nggih. Sampun? Nggih. Sampun? Menika ingkang dereng. Wekdalipun sampun 3 menit kirang sekedhik. Enggak. Monggo kula suwun.
Sampun sedaya? Ya, sampun. Putih. Nggih. Sampun. Sampun sedaya. Para siswa kakung saha putri, kula badhe matur nggih. Dos pundi anggen kawula ngaturi seserpan. Kula pretes kalih postes menika mboten tumuju dumateng para siswa mboten. Menika kangge ngukur kula pribadi minangka dwija. Mboten jenengan mboten saestunipun kangge kula. Kula ngaturi seserpan kala wau. Sing saderengipun dereng saged teras kula ngaturi seserpan kok saged menika bilih kula pun tampi. Ananging saderengipun seserpan panjenengan mboten saged kula ngaturi seserpan sampun rampung kek mboten saged malih berarti kula menika mboten saged ngaturi seserpan menika dados mangke kula wangsul mangke dalu kula saged ngudharasa kok upami bijinipun awon sedaya postesipun janjane aku iki iso mulang pora. Setunggal. Kaping kalih janjane aku iki rumangsaku ya wis iso mulang apik tenanan. Apa murite utawa para siswa sing ora iso? Kan wonten kalih. Lah menika protes kalih postes benten tebih. Kala wau rata-rata kan kalih. Lah menika rata-rata 8 malah wonten ingkang sedasa. Kenging menapa kula ningali dereng wonten kalih detik pun sumerep bijinipun janjanipun niki ampun dipun titosi namung nggih niki mawon. Ampun riyen-riyen. Janjanipun nika Mas Andi kalih Mas Windra ampun pirsa. Jawabane niku wonten D sedaya. Nun sewu. Wonten ingkang jingleng ngoten mau. Bola-balik ngoten. Kok upami jenengan mau nangger D sedasa ampun. Nih mangke nek pendadaran gandeng niki pun bocor rahasia kula. Mangke benten malih mangke. Nggih, nun sewu Bapak nggih, Ibu.
Nun sewu mbok bilih anggen kula ngaturi seserpan menika kathah gegojekanipun kapure mboten ngantuk dados sesih ngaten. Makaten tasih wonten wekdal gangsal menit nggih. Mas Andi nggih. Nek mbok menawi wonten panyaruwe sumangga, nek mboten nggih kula pungkasi. Nggih, monggo. Wanita niku nun sewu nggih. Nuwun sewu badhe tanglet. Menawi wanita menika nggih ngagem kerisipun pripun? Wanita ora nggo keris. Lho, lha meng keris cilik. Ah nggih, cundrik niku lho. Nggih, matur nuwun. Sing saking Bupati Gunung Kidul menika wonten pandangan nek putri ngagemipun wonten pundi menika Bupati Gunung Kidul Kleresan menika putri. Hari ini adalah Kemis PON, maka kami meminta seluruh kepala UPD, perangkat daerah ASN se-Kabupaten Gunung Kidul untuk menggunakan gagrak Ngayogyakarta. Itu wajib. Tidak boleh ada selipan gagrak yang lain. Harus gagrak Ngayogyakarta. Jangkep sak sehingga tadi saya sampaikan dengan bersanda, saya pun juga punya keris. Nah ini saya pun juga pakai patrem. Nah ini patrem. Nanti kami akan konsultasi dulu kepada Gundogan Budayan yang saya lakukan itu sudah benar atau belum. Jadi tidak hanya laki-laki, tetapi yang perempuan pun juga nanti akan kita minta untuk sesuai dengan gerak kita. Nah ini kita masukkan di sini, kita sembunyikan, kita tutup, tretet. Nun sewu. Bapak sinten? Nun sewu nggih. Bapak Suharso, kalau dalu mboten telepon kula, badhe pangandikan apa mboten. Lah kula ngaturi Mas Andi, menika video kalih nggih. Video kalih. Lho ndelalah. Kok nyuwun pirsa babakan ageman putri wanita ngagem keris. Menika dos pundi? Dados menika nun sewu nggih. Saderengipun pun kode tanda kutip kadosipun ati kula kok kraos minjang menika. Menika wonten sambetipun kalian keris? Mboten, menika kleresan. Namung kleresan. Ngaten. Wonten malih monggo Bapak. Mawi menika? Ngitung lho. Niki wonten. Ngitung lho menika ingkang pinunjul. Sing basa patine napa? Blenduk. Apa? Mbelenuk. Sing mbelenuk utawi mblenduk. Lah, menika kan blenduk saking andhap nggih kan menika. Menika setunggal, kalih, 3, sekawan, gangsal, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Menika. Napa? Nggih. Lah niki sing niki lho mlebu niki ngaten. Nah, menika lhoipun. Nggih. Ampun kuwantos. Lho, kok 12, Pak? Mboten wonten. Lho 12 mboten wonten. Kok sekawan 12 mboten. 13. Gangsal 12 wonten. Menika. Ngaten, Bapak. Menika carane ngitung keluk utawi keluk. Nggih. Wonten sanesipun monggo Bapak.
rambut pinutung. Nggih. Nggih. Oh nggih. Matur nuwun sanget, Bapak. Kirap hari jadi pati ingkang sepisan tahun 1951. Niku ingkang sepisan. Lah mengeti hari jadi pati menawa sampun 703 tahun. 7 abad lebih. Menika wiwit 7 Agustus 1323. Samangke sampun 703. Lah ingkang pun kirap menika simbol wonten kula kalian keris. Lah kala wingi kula sampun nuweni ingkang pun kirap. Pun kirap nuweni kula kalian kerisipun. Kerisipun wonten 3, pun simpen wonten menika. Lah menika 3 keris menika pamoripun riyin. Dados kula pados keris nami keris menika pamor riyin kula cepengi riyin. 3-3nipun menika boten wonten ingkang pamoripun merambut. Naminipun kan rambut pinutung. Rambut minangka pamor, pinutung menika saking tembung putung pikantuk seselan in dados pinutung. Artosipun wonten buku bab pamor nggih. Bilih menika ngangge paugeran rambut pinutung saking tembung putung menika pedhot, pamoripun menika rambut ingkang putus-putus, boten lurus. Menika putung. Ananging wonten putung ingkang sanesipun tetep rambutipun lurus, ananging saged nalika semanten dereng wonten gunting wekdal putranipun raja menika sampun tedhak siti kedah pangkas rikma. Menika kan dereng wonten gunting. Lah menika ngangge pusaka ingkang pamor merambut. Lah pamor merambut menika garapipun miring. Nah menika mboten pamor merambut. Ingkang landhep menika nggih landhep. Nek ingkang pamor merambut menika landhep. Dados pun urut mriki wonten getihipun. Amargi pedas. Nggih, menika ingkang pamor merambut, dados niki menika landhep. Lah, kangge magas putra raja ingkang alit wau, sampun tedhak siti, motongipun mboten ngeten. Niki rambut nggih. Mboten rumah, mboten mengkurep, tapi ngeten. Aja meneh kok rambut. Aja meneh kok bilah. Wonten cerita Arjuna kalih Dipati Karna dipun utus badhe motong puseripun Raden Gatotkaca. Menika kan ngangge pusaka keris ya. Ananging oyo-oyoan antarane Dipati Karna kalian Arjuna. Kerisipun saged dipun beta lajeng Adipati Karna, warangganipun dipun beta kalian Arjuna wangsul kangge motong puseripun ponakanipun. Lah kerise pundi? Kula namung saged warangkanipun. Lah senaosa warangka menika saged kangge nigas utawi motong puser. Lah bab wonten pundi keris menika kula sampun sumerep bilih menika kula nembe matur pun mirengaken pun midhangetaken para kadang. Nembe menika saderengipun mboten nate. Namung kalian priyayi-priyayi ingkang wigati kemawon. Ingkang kangge niki lho umum nembe menika kula. Ingkang kula kanigara pun simpen wonten gedung pusaka. Mboten museum. Gedung pusaka. Kraton Surakarta. Kula ipun rumiyin kerisipun
dados setunggal. Sakmangke ingkang kula sumerepi krisipun menika wonten Jakarta. Kula sampun matur kula pareng badhe nuweni ningali moto pareng. Ninging nek nyuwunipun kala wau. Lah kula insyaallah mangke kula tumut wonten kontes pusaka wonten Kraton Solo kan janjanipun nggih tumut kontes tapi ingkang baku kula kepengin ngangsu kawruh ngawontenaken babakan lomba tapi kontes menika dos pundi. Mangke nek saged wawan rembag kalian panitianipun. Kok upami mangke pinanggih kalih rajanipun saged mangke kangge nggih konsultasi. Ingkang baken menika bahasa Indonesianya menyelam sambil menika. Ngaten Bapak wonten pandangan malih sajaipun sampun boten wonten.